Nduk Ina Rene Cahayu. Oh, asik ya. Iya, iya. Wih. Jawa Bang Bayi. Gusti. Ya. Oh, asik ya. Arang-arang londo. Iya Mas. Arang-arang LC Sanggulan ki arang-arang. Si Sanggulan. Apa mau LPG ki nggo Sanggulan iki sing teko Pak Nur ngono kuwi. Sing sepuh-sepuh kuwi. Ngono ki malah rese kok mon. Ya nduk salam muga-muga mantene dadi keluarga sing ayem tentrem, keluarga yang mampu mensyukuri apa nikmat dari Allah. Quran Surat Ar-Rahman ngendikake, Pripun Mas? nikmat apalagi dari Tuhanmu yang kamu dustakan. Ngono. Wong bersyukur ki simpel banget. contohnya. Syukurono ambekanmu ki iso mlebu metu. Penak banget. Penak Coba nek ambekanmu metu tok ra nggo mlebu. Piye coba? Bosok jare. Bosok matane ini. Kesan bosok jare. Nduk nganggo mantene hati-hati ya nduk ya. Iya Mas. Iki kembange urip kabeh. Urip kabeh. Ragate ya larang, Larang. diman-eman. Mbak mantennya yang mana mantennya? Mas manten Mbak manten pun di oh Loh, niki yang lah, pakai baju hitam. Yang lanang mana yang lanang? Kok yang lanang loh? Mula kok Suaminya jejeri pambagya kok ora enek. kecapean kok Oke, ya. oke. Ya ndak ya iki mau enek weling, Heeh. iki digawe rancak langsung gayeng. Oh no. Oke, baik. Agak sing halus-halus sing ngono Ya kuwi iki Mas. tetep alus sih. Oh iya piye to None iki? nonane. Oke nyun gungan Pak Nur nggih Pak nggih. Nggih. Apa-apa iki bersyukur. Ngono no. Ora dadi lurah ya ora apa-apa ya ta. Ora apa-apa. Dadi carik engko, dadi carik. Aku nek kelingan Apa to? kalah. Haji. Lah piye to lah ndek mben ki piye? Niatmu kuwi mau piye? Jam 3 aku prediksi atas bareng jam 4 iki dukunku mati ya wis kalah. Lah yo nganggo kaya ngono marayoke. Tur bojoku leh pidato kleru. Pidatone kepiye bojomu Kowe kae? calon bulurah kudu iso pidato. Siji, uluk salam, loro singgung sedikit ayat-ayat suci, Ngono terus? loro bar inti pembicaraan, sing terakhir njaluk ngapura. Mbok bilih wonten cecer cewet nggih kula matur, kula nyuwun samudraning pangapesami. Bojoku ya Kudune kleru. ngono kuwi. Mbok Kleru bilih kuwi. wonten cecer cawet nggih kula ya wis. Ya nem ya. Kleru. Kangen kutan paupama wis madang mung sliramu kang dadi telenge ngati itu kang sotenge cilik kok tikus Iki, heeh. Jenenge semangat pendek. iki Jenenge. Lah wong ya pawakane kaya ngono ya. wis lawas anggonku nunggu sliramu tansah lelewo ngelingono nalika dina kapungkur sliramu nate ngendika nduk Piye sayang? Apa ta? Kan biar mesra to ayang. Kan biar mesra awakmu bawa iki ke aku ya karo digandrung dicium-cium ngono apa dipeluk-peluk ngono kuwi lho. Ah? Darmini cemburu live streaming. Enek mencemburu karo kowe.
Tresno lahir terus ing ngati. Wongi kondang lewat dalane dhewe-dhewe. Dalane dhewe-dhewe contone piye, Mas? Enek sing kondang mergo suarane apik, wayu kae enek. Heeh, enek. Terus Enek sing mergo bokonge ya kowe kuwi, bokonge. aku iki karo apa? Karo dodomu kuwi ya dadi marai kondang ya kuwi. Dodoku ngapa? Ah mlentung. Kok mentung piye to? Gawean sing gawe urip iki. Lho, pokoke Piye, Mas? sugih miskin ganjarane Gusti Allah. Heeh. Ora nek sing ngerti sugih miskin kaya Bambangke koncoku sak sekolah. Mas Bambang, heeh. Kono sugih ning aku ora duwe, tak tampa peneke. Nyambutke sak madya wae. Enek Ngono. pepatah mengatakan Piye? bekerja keraslah engkau untuk menjadi orang sukses. Teori gombalmu ki ya. Lah kok iso teori gombal ki piye? Wong nyambut gawe dire awan bi bekerja ora sugih akeh kok. Mula sugih iki panguwasane Gusti. Ngono, Padha iya. wae intine mung awake dhewe nunggu satu kata. Inna ilahi wa inna ilahi Rajiun. rajiun. Bar ya kojak mati. Wah. Kancamu kae muni lho, Mas. Ngono nyalon Bongko lurah to. bareng karo ya mati. Bongkon diase. Ya sak taun ngarep ora sah lurah ganti. Apa nyalon polisi apa maling apa-apa ngono. Iki tetep kene iki patuh ora karo lurahe mah. Lah Karo piye? bayane. Tak iso. Wah gedene semono ya. Wae aku mampleng biasa ora njongor. Sembrono tenan iki. Teka weninge Kang Cipta ke Bapak Guru Minaya kapan dununge sajati pinake sanggeng aruti.
Lho, Dalem. kowe joget ngono kuwi jos tenan. Piye? Elok lho, syukur udah wis jajan. Kok iso udah iki? Mbok menapa kok. Ya mak nek bakon udah dirubung laler kok. Mbok menapa kowe edan kok ya. Wis pokoke nggo mantene selamat menempuh hidup baru. Ya. Urip nang alam donya aja lali siji. Apa? Bahagia. Bisa. Life to short for sadness because living is the thing. Mulek ning kuping Ya aku ya ora mudeng. Hidup terlalu semulek dase ya. Hidup terlalu singkat, hidup bersejarah, hidup sangat berharga buat kita. Ya ndak ya? Iya ya, Pokoknya Jak. hati-hati sudah cantik. Aku mau pengen roh sing lanang kok ya turu. Ya capek seharian jadi raja iki ya capek lho, Mas. Apa mendem ndak awan? Senengane kok. Ora. Ya wis lah. Istiqomah kok Mas manten iki kok. Aku kayak karo bojoku kuwi biyen aku mendem. Terus terjadilah apa? Sungkem kuwi mukok aku. Rajar. Aku dadi marotona tendang. Maratuaku ya nangis lho, Nduk. Nangis e kepiye? Pak sungkem iki maratuaku suwargi Mbah Wanti dukun iki. Nangis guguk Pak sungkem iki. Wah, anggere wong oke baik ben mukok ya. Terus wong-wong arek wah maratuane kojake sayang karo kojak. Ngertine padahal ora jempole tak nggo lambar dengkul kuwi. Sengaja iki. Saiki mati maratuaku. Kuwi apa kuwi dikeki apa diteri apa kuwi minuman apa kuwi? Iki obat cerdas. Oh, obat cerdas. Oh, kaya gede men ya obat cerdas iki ya. Oh, wong rewang ya pinter, Nduk. Wong rewang ki pinter contone Golek piye? Wong rewang sing iso hitung-hitung. Kene syutingan piye? Iwake loro-loro niki ya. Aja kaya ngono kuwi. Sing rewang ki wis kesel-kesel masak ngirisi daginge karo ngantuk-ngantuk kok terus mbok wodo kaya ngono kuwi lho. Piye rasane ya Tur enak kok? sabar ngono. Sabar kan Iso ngirisi wak cilik ngono. Ya karo tekluk-tekluk kok lesku. Lae. Wis pamo tak entekke ya. Ya. Oh, ngirisi nganggo silet, Mas. Teko maninge kang cipta kepapak guru minoyo papan gununge sanjati pinangge sang dewaruci. Matur sembah nuwun Mas Kojak monggo wangsul melih mimik dulu alon-alon ndak sereten mati kok malahan kok repotke warga pendem kondakan mimik sik mimike wedang putih aja bir Dasare ompong. Ulet sisan.